Sudah berkonser Kasa Musik. Wong ayu bebocahku susah mong kangen sliramu ayo no mengita hati-hati aku tetap nunggu kombe bali rasa kangen ora bisa mari hamung siro kang bisa nambani Sisiran berkonser Kasa Musik AR Pro Profesional Audio saya Mendo SFC Yayo Yayo pamit karo aku duh wong ayu bebocahku ati susah mong kangen sliramu no mengita hati-hati aku tetap nunggu kowe bali rasa kangen ora bisa mari hamung siro kang bisa nembani Nggih, monggo mangke ingkang request punapa dene badhe dono swanten semoga kawula tenggah. Ya, bareng kalaju. Aku
kepada Mbak Nur Kasampun kepada